Sangka iku sira supaya padha wedya marang Allah lan aja gawe lara wong-wong kang wis padha mati saking leluhur nira. Nah, kira-kira sing jenenge oke-oke iki, oke-oke. Duwe bapak, duwe simbah sing pun sedo. Ida mikir ora nek dosa iki pak embuke utawa mbah-mbahe iso kenekan. Ora mung dipikir ki angger jumlah mung tilik tok ngoten lho. Umpama ngger apa arep nase dungani tok mboten. Bendinane prilakune ngibadahe ya kudu didandani. Kudu kelingan. Kapan aku nglakoni dosa, pakku ya entuk. Kapan aku dosa, pakku ya entuk dosane. Mergo pakku biyen rong sempet rong ngerti kewajibane anak, mergo rong ngerti aturan agama. Dia nggak dia ngerti agama, orang ngerti, orang ngaji orang ngerti, pada pesantren orang ngerti, kiai orang ngerti, ya ngerti nih agama Islam ngotok. Kewajibane duwe anak iki piye orang ngerti, ngoten lho. Ya sakniki dados anak putu sing ngerti kalih mbah-mbahe. Arek ngirim donga karo dandani pilakune bendina. Ta'awudzu billahi min jahdil bala wa tarki syuqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Sira kabeh supaya padha nyuwun pangreksane Allah saking oleh mayahake bala, bangetake bala. Jadi awake dhewe njaluk tulung, njaluk direksa karo Gusti Allah, aja diparingi, ampun diparingi balak sing banget. Balak banget iki cara awake dhewe, nek tumiba awake dhewe iki ora kuat. Wa tarki syiqa lan oleh nututi cilaka. Lan dadi njaluk pangreksa saking cilaka. Ya cilaka donya, cilaka akhirat, njaluk pangreksa marang Allah. Lan eleke qada niku eleke pesti awake dhewe njaluk. Awake dhewe ora ngerti. Awake dhewe ora ngerti dipastekno, ora iso dipastekno. Awake dhewe kok ngerti sesuk piye. Matine kapan? Ora mudeng. Apa awake dhewe semestekke saiki salat, sesuk sik salat. Setahun kas sik salat. Apa iso jamin? Sapa sing iso jamin? Ya dadi njaluk sangka, njaluk apa niku pangreksa direksa sangka eleke padha. Lah nenten ngono niku, nek tiyang niku sing pun liwat to, tiyang niku nek tengere didadekno wong slamet, wong bejo kali Gusti Allah niku digampangake paham agama wis tenger. Nek paham agama berarti seneng berusaha piye carane ngerti paham agama. Ya seneng, ya termasuk seneng ngaji, jadi seneng pengen paham agama. Biasa salah tunggale tetenger loro, nek ngibadah kuwi rasane wis enteng, semangat, ora ogah, ora andul-andul. Ngarep salat rasane apa kuat. Kita tenger. Jadi nek jenengan sholat wis
enteng wayah adzan kumatan ya korek kandang salat kuwi termasuk enteng. Lan oleh nyusahake musuh-musuh sira. Ya nek musuhne awake dhewe gak duwe musuh. Lah sing musuh nek semesti awake dhewe musuhe setan. Setane ben susah. Awake dhewe iki sing mesti ngadepi musuh yo iso ora iso elak ra ngelak niku awake dhewe tetep ngadepi sing jenenge setan sing awake dhewe ra roh. Lah niku carane awake dhewe kudu ngokeh neleh zikir apa wae iki zikir ngono ben susah mergo basa jenenge setan ki enek sing berhasil ana sing gagal. Nek sing berhasil ya untuk hadiah saka bose. Nek sing gagal ya ora entuk ya hadiah saka bose, ora awake kuru. Lah sing berhasil nggodha kawula, nggodha manungsa niku lemu. Lah wong sing digodha iki mangan melok mangan, mergo gak zikir. Ya kumpul bojo ya melok urut. Jadi yo sampean tambah anak, setane tambah anak. Kecampuran. Ya jadi lemu, wayah mangan melok mangan. Lah sing gak berhasil yo mergo zikir. Sing digodha zikir wayah mangan gak iso melok mangan. Ya maca bismillah sik, ndonga sik. Iya gak iso nyedak. Arep kumpul bojo ya bismillah, arep apa ya bismillah. Jadi gak kecampuran lebih gagal. Jadi nyusahke musuh. Nek musuh menungso dhewe gak duwe musuh. Nek musuh sing mesti setan. Lah setane ben susah ya ngono kuwi, arep nyedak wae ora iso mergo oleh akeh le zikir, mlaku ya zikir, tengok-tengok ya zikir. Zikir terus. Makanya dilatih kalau la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kon zikir. Ya zikir sak dalan-dalan itu zikir. Ora zikir yang nggon majelis tok dan metu lali. Setan itu sing gak iso dicampuri nek jero atine ana Gusti Allah. Kapan nyedak mental, kapan nyedak mental. Paham nggih? Nah niku keterangane.